Wih. Alhamdulillah rezeki ngepasi. Endi ya duitku mau. Lha apa iki? Golek duitku ceblok mau iki. Kowe ngerti ora? Gambo, lha ceplok ning ndi? Yo nek ngerti aku ora bakal taken kowe to, Rit. Lha piro? 50.000. Gek duit iku duit mistis meneh. Lah kok Endi ya? mistis piye to? Iku ki duit tumbal. Wedine ditemu wong, engko wong iku malah dadi tumbal. Ewangi goleki ngono lho. Kae lho. Oh, lah mau ki rene ora enek iki. Ora mbok delokne maling. Untung gue ketemu. Jalane ora. Wonge dadi tumbal piye iki? Ki mau kan sing nemu kowe to. Iki harus nguang duit sial lho, Rit. Lah Nek terus orang kok malah bahaya. lah aku ngguang duit sial iki berarti Yo to. 50.000. Yo piro-piro wae enggak apa-apa. Nek wong liya mah enggak masalah, kowe sih sing nemu. Beh. Eneng yang pengeluaran padahal yo gur nemokne ngono iku wong sial nya. Tenan iki. Iya. Ikhlas wae. Iya. Rido ora. Rido. Tenan ya. Wis iki. Suwon lho. Alhamdulillah kena gitu skincare.